أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين إمام المتقين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وذريته أجمعين Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli Allahumma faqihna fid din. An-naw'ul khamis wa sadisu tawi macem sing nomor 5 lan 6 iku arwatu pira-pira rawi wal hufadhu lan para wong kang apal Al-Qur'an minas sahabati sangka para sahabat wat tabi'ina lan para tabi'in alladzina rupane wong akeh istaharu kang padha terkenal sapa ladina bi hifdzil Qur'ani kelawan maca Al-Qur'an bi hifdzil Qur'ani kelawan ngapal Al-Qur'an wa iqra'ihi lan ngajarno bacaan Qur'an. Aliyu Utsmanu Ubayyu Zaidu wal ibni Mas'udin bihada Sa'du kada Abu Zaidin Abu Darda kada Mu'adun ibnu Jabalin wa akhadha anhum Abu Hurairatin ma'abni Abbasin ibnu Sa'ibin wal ma'ani bidaini Abdullahi summa man syuhir min tabi'i falladhi minhum dhukir yazidu ayman abuhul qaqa'u wal a'raju bnu hurmuzin qad sya'u Mujahidun ata Sa'idun Ikrimah wal Hasanul Aswadu Zirrun Alqamah kadaka Masrukun kada Abidah ruju'u sab'atin lahum labuddah. Faminas sahabati mongko iku setengah saking sahabat alladzina rupane wong akeh istaharu kang padha terkenal ladina bil hifdzi kelawan apal Al-Qur'an iku ahada asyara 11 wa hum mutawil ladina iku Ali bin Abi Thalib Sayyidina Ali bin Abi Thalib Al-Hashimi kang bangsa Bani Hashim karoma muga-muga mulyakaken sapa Allah wallahu wajahu ing slirane Sayyidina Ali wa Utsman bin Affan lan Sayyidina Utsman bin Affan Al-Amawiyu kang bangsa Umayyah radhiyallahu anhu wa Ubay bin Ka'b lan Ubay bin Ka'ab al-Khazrajiyu kang bangsa kabilah Khazraj Madinah wa Zaid bin Sabit lan Zaid bin Sabit al-Ansariyu kang bangsa Ansar Madinah juga al-Khazrajiyu kang bangsa Khazraj radhiyallahu anhu Wali bin Mas'udin lan iku kedua Ibnu Mas'ud Wali Abdullah bin Mas'udin Al-Hudzaliyu kang bangsa Bani Hudzal Makkah bihadzal khifdzi kelawan iki keapalan wal iqra lan ngajar Quran Sa'du utawi kabejanan wa najahu tegese kesuksesan Abdullah bin Mas'ud itu kan
awalnya pengembala kambing itu. Lalu kemudian suatu ketika dia di Syekh bin min Syi'abi Makkah yar'al ghanam yaltaqi ma'a an-nabi wa Abi Bakar fatasharrabal khubbu fi qalbihi wa ba'da yaumin minal ayyam zahaba ilal Madinah wa hajara wa aqarra bi islamihi fa asbaha min ra'il ghanam ila khidmati sayyidil anam Rasulillahil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada Ibnu Mas'ud kana gulaman saghiran fa tasharraba alaihi al-khubbu bi ar-rasul walam ya'rif annahu Rasulullah. Fa ahabba wa aslama fi umrihi al-yafi' fi umrihi al-yafi' fa dhaba ila nabi fa aslama wa hasuna islamuhu fa asbaha hafidhan min huffadil Qur'an wa ta'allama min baitir rasul wa kana yamshi wara'ar rasul yadhhab aina dhahaba wa safara aina yusafir. Masyaallah. Wa asbaha min allamatis sahabah fil Qur'an. Ada Ibnu Mas'ud. Ra'il ghanam ya akhi, ra'il ghanam. Wa Mas'ud ismu abihi ada lam yu'raf bima fa'ala Abdullah bin Mas'ud. Mada fa'ala abuh lam na'rif bidzalik. Arafna min at-tarikh anna hadha as-sabi fi umrihi as-saghir dahisha alaihi al-khubbu ila ar-rasul wasyauq bihi summa ittataba'a ila al-Madinah fa aslama wa bata fi suffah min suffati Masjidir Rasul ya'kulu bima a'tar Rasul wa yashrabu mimma baqiya min famir Rasul ma indahu ta'amun wala syarabun illa min i'tai Rasulillah. Fa'adha rajulun azim asbaha mufassiran aziman yattabi'uhu at-tabi'una minal muslimin. Subhanallah. Ada Ibnu Mas'ud. Idzan yani laisa kullu syai' bin nasab. Laisa kullu syai' bin nasab wa laisa kullu syai' bil mal wa laisa kullu syai' bil jah. Hadha ar-rajul yar'al ghanam walakinnahu asbaha sayyidul ummah al-islamiyah, sayyidul as-sahabah al-kiram. Was-sahabah yukrimunahu li'annahu dawir ra'i, dawir ra'i. Masya Allah. Ada Ibnu Mas'ud bihadal khifdi wal ikra'i sa'dun ay asbaha sa'idan wa najihan. Asbaha sa'idan wa najihan, sa'idan fid dunya wala siyama fil akhirah. Kadza minal khufadi Abu Zaidin, kada iku kaya mengkono-mengkono Sayyidina Ali Utsman. Minal khufadi iku setengah saking minal khufadi termasuk para hafid Abu Zaidin utawi Abu Zaid al-Ansari. Ahadu amumati Anasin, salah sijine pamane Sayyidina Anas.
Wa ismuhu Qais bin Sakan. Qais bin Sakan. Qais maknahu enak, Sakan omah. Omah enak. Alal masyhuri ngatasi qaul masyhur Abu Zaid Al-Ansari wa Abu Darda Al-Khazraji. Abu Darda, araftum Abu Darda? Abu Darda rajulun ajuz lahu sinnun kabir wa mahma dhalik hafidhal Quran wa asbaha min khuffadil Quran. Abu Darda wa kana dhu malin dhu tijaratin adimah fataraka kulla hadil asya' fa'aqbala ilal Islam wa aqbala ila hifdzil Quran wa ta'allama ma 'allamahu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hadha huwa masyaallah abud ma'nahu anna ta'allum anna ad-dukhul ila al-Islam anna at-tafaqquh fi ad-din laisa bimushkilatil umr, laisa bimushkilatil umr. Al-umru la yushkilu at-ta'allum wa la yushkilu al-hifdz al-Qur'an. Abu Darda ada umruhu aksar min 50 sana wa hafidz al-Qur'an wa anta kam? Aywa subhanallah. Idan ba'dun nas yaqul ya akhi ana qad asbakhtu ajuzan da sinnin wa aqli yani al'an asbaha mutahayyiran masdu'an kullu syai' masdu' li'annani kuntu ajuzan shaykhan kabiran. La laisa li ajlil umr ya li ajlil himmah, li ajlil himmah. Man kanat himmatuhu azimah fa insyaallah qudiyat hajatuhu insyaallah. Makanya ini contoh kan, contoh Abu Darda Al-Khazraji Al-Ansari wa ismuhu Uwaimir wa qila Amir bin Zaid. Wa ismuhu ta jenenge Abu Darda iku Uwaimir wa qila Amir bin Zaid. Kada iku kaya mengkono Abu Darda minal khufadi iku setengah saking para hafid Mu'ad bin Jabal ente Mu'ad bin Jabal. Fa fi sahih an Abdullah bin Amr sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul khudhu ngalapo sira kabeh Al-Qur'an ing Qur'an min arba'atin sangkong papat. Undur kalam Rasul yaqi min Abdullah bin Mas'udin wa Salimin wa Mu'adin wa Ubay bin Ka'ab. Subhanallah. Min Abdullah bin Mas'ud. Wa fi riwayatin li'annahu kana yaqra'ul Qur'an radban. Subhanallah. Li'annahu kana yaqra'ul Qur'an radban. Subhanallah. Hada Ibnu Mas'ud ya akhi. Hada laysa rajul. Ya fata saghir wa asbaha aliman minal ulama as-sahabah. Masyaallah. Kun misla hada ya akhi. Amin. Wa fihi lan ing dalam hadis aidan halimane an Anasin qal mata seda sapa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam walam yajma lan gurung ngumpulno Al-Qur'an ing Qur'an tegese ngapal Qur'an secara keseluruhan sapa ghairul arbati sakliyane wong papat manhum Abu Darda wa Mu'adz bin Jabal wa Zaid bin Sabit wa Abu Zaid. Masya Allah. Ada kulluhum syuyukh ya akhi. Abu Darda syekhun ajuz. Mu'adz bin Jabal umruhu ala sawasi ma'a Rasulillah illa qalilan yani. Wa Zaid bin Sabit rajulun kabirus sin. Wa Abu Zaid
ahadu amumati Anas. Idzan umruhu aidan katsir. Kullu haula katsirul umr. Kabirul umr. Kabirus sin. Walakinnahum yahfadunal Quran. Jadi nggak ada alasan. Ya karena memang didikannya Rasulullah seperti itu. Yang namanya belajar Islam yang ngapal Quran. Itu. Memahami Islam ya paham dengan cara menghafal Al-Quran, kemudian diamalkan dan ngapal Qurannya sahabat kan nggak kayak kita kan. Ngapalnya sahabat itu 10 ayat lalu diamalkan, setelah diamalkan baru ditambah lagi. Gitu. Wa akhudan ndimang wa akhoda anhum Abu Hurairatin ma'abni Abbasin wa ibnu Sa'ibin wal ma'ni wa akhoda lan ngalap bi alifil itlaqi kelawan gunakno alif mutlak li darurati syi'r anhum sangka samaniyah ay anha ula istamaniyati sangka mengkunu wong 8 wa akhodalan ngalap sapa Abu Hurairah Sayyidina Abu Hurairah bin Sakhr Ad-Dausi. Ini juga begitu. Abu Hurairah itu bapaknya enggak ada, sudah mati, ibunya sudah renta tua, kemudian janda, miskin. Itu rela anaknya pergi dari Daus, kabilah Daus di Yaman. Yaman Makkah jauh mas. Sekarang maupun dulu tetap jauh. Walaupun masih ada pesawat tetap jauh. Yaman bukan orang Makkah, bukan orang Madinah. Dari kabilah Daus dia pergi meninggalkan rumahnya, datang ke Rasulullah, ngabdi di Rasulullah. Fakana min ashabis suffah. Ma huwa suffah? Suffatur Masjidir Rasul. Fina wahad. Makanya para ulama Islam sampai hari ini suffatul masjid yang dipakai ngapal oleh para sahabat khos ini Sayyidina Abu Hurairah, Ibnu Mas'ud, Ibnu Umar, Ibnu Abbas, tokoh-tokohnya ini, orang kecil-kecil ini, anak kecil-kecil ini, sampai hari ini tidak ada yang berani bongkar. Sampai hari ini bisa diabadikan oleh sejarah. Jadi kalau zaman masuk Masjidin Nabawi, kemudian di sana ada bangunan naik begini dikit, apa ini kayak emperan, tapi di dalam masjid, itu namanya Suffatu Masjidir Rasul. Wa haula yusamma bi ashabis suffah. Istimewanya kayak gitu tuh, masya Allah. Termasuk Abu Hurairah ini. Jadi ibunya janda tua, nggak punya ayah, miskin, tapi dia rela. Sama dengan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu ibunya janda tua dari Gaza, Palestina sekarang. Cuma ibunya masih nganter ke Mekah. Kalau ini enggak. Jadi ibunya Imam Syafi'i menjual seluruh harta bendanya untuk nganter anaknya ke Mekah, belajar ke Imam Malik. Lah kalau apa namanya? Abu Hurairah enggak, berangkat sendiri. Wala yu'rafu asaru safari. Dan tidak diketahui dia naik apa. Tidak ada dalam sejarah. Bayangkan coba, dari Yaman ke Madinah. Saking nggak punyanya, nggak tahu. Cara saiki ngono gandol kernet paling. Gandol kernet, gandol apa? Truk. Nyombian gandol truk kang mosok gandol sapi.
Ya, jadi karena tekadnya Kang, seseorang bisa diangkat derajatnya oleh Allah itu karena tekadnya kuat untuk merubah dirinya. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hada huwa ma wa'adahu Allah. Jadi jangan cengeng. Dikit-dikit ada mae, pentil ma. Saya dulu mondok sanawiyah itu udah malu dah. Kalau dijenguk orang tua itu malu. Embo, malu saya. Jadi 6 tahun tuh saya nggak pernah dijenguk. 6 tahun nggak pernah dijenguk. Ya karena mulai dewe ide. Enggak Kang, embo malu saya. Koyok anak mama ngono Kang. Isin aku, ngene ku isin aku. Wis Bu, ojo nyambangi maneh. Lah apa sih gak oleh ta? Gak usah ya ngono. Kok niku piye sih? Ya gak usah kok piye ya ngono. Ya aku nek butuh duit tak muli ngono. 6 tahun nggak pernah dijenguk, nggak pernah disambangi. Sama abah saya juga nggak pernah, sama ibu saya nggak pernah. Gak koyo awakmu, kadal duwe jajan berubah di terno rene. Ya nek sak keranjang koncone dikeki kabeh, brubi telu dikekno. Ah, arek Jombang. Nek gak duwe jajan akeh waran makmu, mak nek nggo jajan rene nek trimo 3, 4, 5 kurang dari 10, gak usah digo rene, Mak. Engko ngene nggarai dosa aku. Koncoku paling kepingin. Nek akeh, Mak, sak keranjang go nang pondok. Ngono lho, Le. Lho kok ngono, Le? Ya iya, masa aku mangan dhewe koncoku gak wong aku biasa dikek koncoku. Ngono, Le. Ojo tambah makne dijak ndepis nang ngene maksope. Macam dene. Oh ne gedangan ah, Ojo nok kene Mak, engko konangan pengurusan kono. Mak diajarin delik. Hati-hati kon nek makmu kapan-kapan delik nok endi kono konangan awakmu iku karena mau ajari kon. Iya. Lho Mak, sampean mangan bakso ya? Gak. Aku ro sampean mangan bakso, poso-poso kok mangan bakso. Lah aku kan wedok Nak, gak apa-apa. Lah tapi kan gak men sampean. Ojo rame-rame. Makmu ngene karena mau ajari le kon niku. Ya apa mau ajarin delik ngono. Duwe wakeh ngono baru dikekno. Koncone seneng ya kan ngono. Engko oleh donga kancamu akeh. Wis muga-muga Bu, benjing malih nggih. Ngono. Muga-muga rezekine tambah akeh, tambah melimpah ruah. Mpun lali nggih nek enten monggo malih. Ngono. Roti loro dikirimno. Sing sitok ditampel koncone, sing sitok roto cucuk betik pisan. Jadi karena tekad Kang, lihatlah sejarah orang-orang besar ini. Ya, maka ya tekad yang kuat. Cobaannya orang menuntut ilmu itu banyak, seperti itu tadi. Kaya Ibnu Abbas paling yo eling-elingan wedhus ya piye wedhusku yo. Kira-kira enek sing ngekeki mangan tagak wong iki wedhusku, kan ngono. Bendina uripe sejak lahir procot terus gombol mbeh ngono. Ibnu Mas'ud itu. Subhanallah. Ra'il ghanam min sadati Quraisy. Ya kan? Nah. Delokno wacana Sirayabi itu. Kelas 3 itu kan ada itu. Siratus Sahabat itu ya? Naam tok, tapi kita wis mbon nanti. Kita penting iku Kang ngawur.
Nek LKS itu buah-buahan nggak apa-apa. Kitab sirah, kitab tafsir ojo kang lus-lusen, tapi ojo dilus-lus tok, diwaca. Eman jare Abi disayang, dilus-lus tok. Lah terus Abu Hurairah ma'a Abdullah bin Abbasin sertane Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma al-Hashimi. Karena Abdullah bin Abbas ini pergi ke Madinah dari Mekah ya. Ya ini juga luar biasa. Abahnya, pamannya Nabi namanya Al-Abbas itu belum masuk Islam. Tapi Abdullah bin Abbas umur 9 tahun dia pergi dari Mekah ke Madinah menyusul Kanjeng Nabi, ikut di rumahnya Nabi, masuk Islam, ngapal Quran. Lah ngapalnya Quran Ibnu Abbas tidak dari Rasulullah langsung karena masih kecil, kepada sahabat yang telah besar tadi, akhadha minhum. Nah, ini teorinya santri kan gitu. Anak kecil-kecil cek umbelen niku ya aja nang ngene kiai engko tambah kiai ini mencret engko. Engko dikonseter engko terus ngompol dadi gawe. Ya nang ngene Ustaz Habib ngono Abdullah bin Abbas itu ambil resiko dia 9 tahun dia pergi ke Rasulullah dari Makkah ke Madinah. Bapaknya pamannya Nabi namanya Al-Abbas belum masuk Islam, nanti baru Fathu Makkah baru masuk Islam. Subhanallah. Wani kon nentang bapakmu kon anakku tak pecel kon kok le. Jarene mamakmu, aku nek ndelok awakmu wani nentang-nentang ngene, tak lebokno maneh kon kok. Tak untal gak gawe sego goreng kapok kon kok. Lah itu Kang Abdullah bin Abbas Al-Hashimi kang bangsa Bani Hashim, wa Abdullah bin Sa'ib Al-Muttalibi Bani Muttalib, kama qala Nadim wal ma'ni bi kasrin nuni, di kasrah nunnya ismu maf'ulin, jadi ismu maf'ul min ana yakni karoma yarmi, bukan karoma kaya dene lafat kaya dene makna roma, bukan karoma kaya dene wazan roma yarmi, aniya yakni wong kang perhatian, wal makni wong kang den perhatiaken. Ai bi ibni Abbasin kelawan Ibnu Abbas wa ibnu Sa'ib Abdullahi. Fahaulai salah satu mongko utahe mengkono-mengkono wong telu iku akhadhu ngalap sapa haulai salasah an Ubay bin Ka'bin sangka Ubay bin Ka'ab. Summaman nuli wong syuhira kang yang terkenal sapa man, mabni maf'ul majhul tapi bimakna majzi fa'il. Summaman nuli wong syuhira dikenalno, ora ngono Kang, syuhira kang terkenal ngono ae. Sama dengan al mutawaffa anhu, wong kang dipateni ngono, ora mati ngono ae Kang. Al mutawaffa wong kang den pateni sapa anhu al, ya mesti sing mateni mesti Israel. Tapi nek bahasa Indonesia tetap yang telah meninggal dunia, ngono bahasa Indonesia. Engko al mutawaffa anhu orang yang telah dimatikan oleh Israel. Gurumu bahasa Indonesia tambah bingung kon kok. Bahasa Indonesia bahasa Arab gak podo, zauknya berbeda. Minal khufati sangka para hafid wal qurra'i lan ahli Al-Qur'an, min tabi'i sangka
para tabiin iku kasiruna akeh. Faladinuli wong minhum sangka tabiin atau khufat dukira kang detur-turna sapa ladi iku Abu Ja'far Yazidu rupane Yazid ae min abihi sangka bapake Ja'far lugatan ing dalam bahasa fi abuhu ing dalam lafat abuhu. Al-Qaqa'u bukan min ya, aiman wong abuhu kang utawi bapake Abu Ja'far iku Al-Qaqa'u Al-Qaqa'. Jadi Abu Ja'far bin Al-Qaqa' ngono Kang tulisane. Abu Ja'far bin Al-Qaqa' wa Abdurrahman Al-A'raj bin Hurmuz. Bidhamil ha'i di dhammah ha'nya wal mimi bainahuma iku antarane mim lan ha ra'un ta ra' muhmalatun kang tanpa titik. Wa iskanul ba'i disukun ba'nya atau bin yasarin atau ya hamzahnya dibuang atau ubnu yasarin atau bin yasar wa bnu abi rabbah fafihi mangko iku tetep ing dalam lafat ata istimalul mufradi gunakno lafat mufrad lil isnaini kanggo wong loro. Loh mencolot ya Kang yo. Oh mencolot se wa qauluhu tawi dawe nadim qad sya'u temen-temen dadi sumambrah sapa khuffat wastaharu lan terkenal sapa khufat bi annahum kron sak temene Yazid bin Qaqa al-A'raj iku minal khufadi termasuk wong kang apal Quran wal qurai ahli Al-Quran. Qad sya'u takmilatan halih dadi nyempurnakno bet wa mujahidu lan mujahid bin Jabrin bi fathil jimi di fathah jimi ja al mu'jamati nggae titik wa iskanil ba'i disukun ba'i Jabrin Mujahid bin Jabrin atau bin Yasarin wa ibni Abi Rabahin. Fafihi mangko iku ing dalem nadham isti'malul mufradi nggunakno mufrad lil isnaini kanggo makna tasniyah. Itu loh falladhi minhum dzukir yazidu man yazidu aiman abuhul qaqa'u wal a'rajub nuhur muzin qad sya'u. Pakai mufrad padahal isinya di situ dua orang, Yazid bin Qaqa' dan Al-A'raj bin Hurmuz. Wa Sa'id bin Jubairin lan Sa'id bin Jubair. Lafaz Jubair bitasghiri ditasghir. Asalnya Jabrun Jubair. Jabir ya, Jabir Jubair. Zaman dia anak pertama namanya Jabir. Metu anak meneh Jubair. Metu anak meneh Majbur. Wa Ikrimah lan Ikrimah. Ikrimah ini nama laki-laki. Nenok ini kan nama wedok ya. Kenal tawamu? Tonyo kan kok. Gayane gak kenal, tapi moro-moro tweet ngono. Nok kene gak kenal. Ngono omah Mbak, gak usah dijawab Mbak ngene iku Mbak. Rit, aja aneh-aneh kon Rit. Oh,
Mahabbah gak gawe Banat Al Munawwarah kon tak tonyo kon kok. Kok ngamali mahabbah gawe arek-arek padha ae. Gak mandi, wong bendina tak bentengi nggae Yasin kok. Ya kan ya. Kita kan tiap hari baca Yasin, gawe apa anggitmu iku? Bentengi, dajal tanggamu sing hasud mbek awakmu kon nyantet awakmu, mendal balik nang awake dhewe. Lha temenan. Iya dibentengi, Kang. Santri iki nek gak dibentengi, wah sing hasud akeh. Bentengi. Zamanmu iki zaman enak, Kang. Mondok di sini gampang. Awal-awal dulu mondok rene langsung gatel. Dulu mondok di sini mau mondok sini harus puasa 7 hari. Kalau enggak saya terima. Kenapa? Percuma. Mesti pulang. Mesti gak kerasan. Nek kamu sakit ngene. Loh iya bener. Akhirnya kalau mau mondok di tempat saya syaratnya berat ya. Napa syaratnya? Poso 7 dina, nek gelem takon amalan salamun. Begitu masuk det langsung salamun. Biyen arek gowedhe jembrak-jembrak kok jentomang kabeh ngono. Lha iya. Jadi langsung amalan salamun. Kalau ndak mesti mencetat wis. Mari ngono wis aman. Zamanmu iki enak, sing gak kerasan kan awakmu dhewe. Jin nek gak wani nggodha, malah awakmu sing nggodha jin. Ayo rene. Jin wis meneng-meneng digodha. Kon niku nakal kok jane. Sing gregetno iki awakmu. Jin wis anteng-anteng aman, awakmu sing nggodha. Endi sejare ana jin lho, ngene kok nggodha sing jenenge iku awakmu. Cokre jarane nek jin gak wani paling baku. Ya mesti ae akhirnya dhek teranu kan terobsesi. Ono arek iki gregetno. Arek junior gregetno. Ngono. Dhek wis mondok kene pirang-pirang puluh tahun. Ya jen-jenean mondok ya ande. Ngaji. Ngajine ya ngene iku mbek rokokan, gebus gak ulil. Oh jadi godha. Mok godha ya dhek mesti ae. Dhek wis aman-aman ae kawani mbak awakmu. Paling gak sungkan lah. Engko mau cak. Ahlan wa sahlan ya akhir. Tafadhal. Ijlisuna. Mada turid. Ngono. Dhek bingung. Ngomong apa, Cak? Jenok kene bingung kabeh nek kon bahasa Araban mbek bahasa Inggrisan. Iki jane menungso endi sih ngono dhek. Kadar ngemplek kok bahasa Araban. Jine bingung dhek. Wa Ikrimah lan Kiai Ikrimah. Kiai ya. Bikasril aini dikasro aini. Ikri Maula Ibni Abbasin budaknya Ibnu Abbas. Nah, budak ini. Al-Hashimi kang bangsa Hashimi, Al-Madani kang bangsa Madinah. Wal Aswad bin Yazid Al-Kufi. Jenenge Aswad bin Yazid Al-Kufi, bangsa Kufah. Wal Hasan bin Abil Hasan Al-Basri. Yang ya Sayyidina Hasan Al-Basri itu gurunya para ahli ilmi kalam. Gurunya Wasil bin Atok yang mendirikan Mu'tazilah, ya kan? Wazir bikasri zaid di kasroh zatnya zir, watas didir roi di tasdid roknya zirrin. Siapa itu? Ibnu Khubaisin Zir bin Khubais, Musagharan Khalid di tasghir Khubais.
Al-Asadi kang bangsa Bani Asad. Bani Asad berarti Madinah juga. Makkah, afan Bani Asad. Wa Alqamah bin Qaisin An-Nakhai Al-Kufi. Masya Allah. Nah ini tokoh-tokoh dari para tabi'in kumpul semua, baik dari Kufah, dari Basrah, ya kan, dari Makkah, semua berada di belajar Al-Quran. Kadaka kaya mengkuno khufat ay minal khufati sangka para hafid wal qura'i ahli Al-Quran. Masruq binul Ajdai, namanya Masruq bin Ajda, gak usah diarteni, engko Masruq arek sing tau dicolong wong. Jane padha ae kok jenenge wong Arab mbek wong Jawa padha. Enek arek lahir procot loro ae, kate mate ae. Akhirnya dipindah jenenge. Heeh. Jenenge apik-apik sapa ngono, akhirnya dipindah urip. Lah apa kok dijenengno urip? Ya cek gak mate. Nek ngemplak iki ana ya. Di dhek ditemu nok ngene sawah kono, Kang. Wong ngemplak sing nemu. Wak gemet jenenge, wak gemet mesti apa sing nemu. Nemu anak. Nah, dhek kan duwe anak. Alhamdulillah dikai pangeran. Terus dijenengno sapa? Slamet. Lho kok Slamet? Slamet tak temu jenenge. Akhirnya jenenge Slamet. Enak kok. Padha mbek iki paling ya tau dicolong. Bil jimi kelan jim ad-dali al-hamdani kang bangsa Bani Hamdan. Kada iku kaya mengkono Masruq minhum minhum iku setengah saking al-khuffat wal qurra Ubaidatu tai Ubaidah. Asalnya Ubaidatu ya. Haknya apa tak diganti hak itu karena li rayis syi'ri, rayil bait, apa menyamankan bacaan baitnya nadham. Bi fathil aini, di fathah ainnya abidah wa kasril ba'i, abidah bukan Ubaidah. Abidah bin Qais As-Salmani, bukan Ubaidah ya, Abidah bin Qais As-Salmani. Fal haula'il madhkurina mongko ta fa haula'i mongko ta mengkono wong akeh iku al madhkuruna kang padha disebutno minas sahabati sangka para sahabat wa tabi'in lan tabi'in hum ya haula iku marjiul qurra'i nggon baline para ahli qiraah as-sab'ati kang pitu al mutawatirati kang mutawatir. Jadi qiraah sab'ah, para imam qiraah sab'ah ini silsilahnya dari mereka semua. Qiraatuhum al mutawatiratu kang mutawatir, apa qiraatuhum bacaane as-sab'ah. Kama kadene barang kala dawuh sapa an-nadimu ruju'u sab'atin lahum labuddah. Ruju'u sab'atin dadi baline imam pitu lahum maring haula'i khurra wal khufat minas sahabat tabi'in niku labudda ora kena ora apa rujuk. Fa inna nafi'an, nah ini dijelaskan. Saat temene Imam Nafi' iku akhoda ngalap Imam Nafi' an Abi Ja'farin sangka Abu Ja'far wa Ibnu Katsirin lan Ibnu Katsir iku akhoda ngalap Ibnu Katsir an Abdillah bin Sa'ibi sangka Abdullah bin Sa'ib wa Aba Amrin akhoda ngalap Abu Amr an Abi Ja'far wa Mujahid. Jadi Qurra as-sab'ah itu tabi'in, ngambil dari tabi'in Abu Ja'far, ngambil dari Abdullah bin Sa'ib, ngambil dari Mujahid. Wa Ibnu Amir utai Ibnu Amirin iku akhoda ngalap Ibnu Amir Abi Darda, dari sahabat langsung
Wa Asiman lan Imam Asim iku akhoda ngalap Asim an Zirrim bin Khubais wa Hamzatu tawi Imam Hamzah iku akhoda ngalap Imam Hamzah an Asimin sangka Asim. Wal Kisai uta Imam Kisai ku akhoda ngalap Kisai an Hamzata sangka Imam Hamzah ridwanullahi alaihim ajmain. Wa ardolan muga-muga paring ridha sapa Allahum ing kabeh ajmaina amin ya rabbal alamin. Al iqdus salisu tawi bundelan kang nomor telu puluhan yang ketiga iku ma barang yurja'u dibalik napa ma ilal adai maring tata cara macane Quran wa ya utawi mayur ja'u iku sitatu anwain ana 6 pira-pira macem. Jadi adaul Quran itu ada 6. An-nau'ul awwalu tai macem sing pertama wa nau'u tsani yu utawi macem sing nomor loro iku al waqfu waqaf wal ibtida'u lan miwiti bacaan. Qauluhu tawi dawe nadim wacan sik Kang nademane Kang wal ibtida bi hamzi waslin qad fasha wa hukmuhu awiktifa bihasbil maqami wa bisukuni kif alal warraumu fihi mislu kasrin usila wal fathu dhani anu khatman khudi fil halati bitaras man khulfu wa waika anna lil kisai waqfu wes. Qauluhu taidawe Kiai Nadim al waqfu wal ibtida'u rupane lafat al waqfu wal ibtida'u afroda wis ngijeni hu ing al waqfu wal ibtida' bitasnifi kelawan gawe karangan kitab sapa khola iku pira-pira makhluk tegese banyak orang minhum iku setengah saking kholaik di ulama-ulama secara spesifik ngarang kitab khusus ya, al-waqfu wal ibtida. Contohnya Abu Ja'far An-Nahasi wa Abu Bakar rupane Muhammad bin Al-Qasin Al-Ambari wa Zujaji wa Dani wa Sajawandi wa Dani ana Dani barang ya. Ya alhamdulillah wis khatam ya. Masya Allah. Meneh ditungani enek berkat. Gawe berkat dan gak nge berkat tunyo kon kok. Aku mau ndongani gak enek berkate. Apa bedane istighosah ambek khatmil Quran kan ngono. Lakar ngono ya gak usah khatmil. Langsung ae Allahumma sholli. Ya bendina wiritan niku jenenge nek apan ya tahlil apan apa kano apa berkate kok padha mek wiritan ya Kang ya wis bendina wis apal. Naam ngono. Iwak sing gedhe dan nek kurang gedhe tugelno kentole kacamu. Wa Ahmad bin Yahya al-Ma'ruf bisa labin, bisa laba kelawan Bani Sa'lab.
Wa awaluman utai kawitane wong alafa kang ngarang sapa man fihi ing dalem waqaf wal ibtida iku Muhammad bin Al Hasan Ar-Ruwasi ibni akhi Mu'ad Al-Harrai. Waqila lan dan ucapno lahu kedue Imam Muhammad apa Ar-Ruwasi, julukan Ar-Ruwasi. Kenapa disebut Ar-Ruwasi? Li'annahu krana satemene Imam Muhammad iku kabiru roksi, ndase gedhe. Ndase gedhe maka julukannya Ar-Ruwasi, Ar-Ruasi. Ar-Ruasi. Bukan Ar-Ruwasi, Ar-Ruasi. Wong kang ndase gedhe. Padha ambek sebutan Dzulyaden niku. Tangane iku dawa dhewe, Kang. Enek sahabat Nabi kan jenenge julukane Dzulyaden. Sing hadis istisqa iku lho, Kang. Iku anjene tangane ambek awake gedhe. Oh, dawa awak apa tangane iku, Kang. Dawa kene. Ora kok nyolongan ora, anjene dawa. Tangane dawa, makane disebut Dzulyaden. Lah iki Imam Muhammad iki ndase gawet kok tempeh ngono. Makane julukane Ar-Ruasi, kang bangsa ndas-ndasan. Wa kana lan ana sapa Imam Muhammad iku rajulan wong lanang sholihan kang saleh. Ndase gedhe tapi saleh, awakmu cilik mbethik. Waqad akhoda teman-teman ngalap anhu sangka Imam Muhammad sapa Al Hasan sapa Al Kisai, Imam Kisai. Imam Kisai ya ahli qiraah itu belajarnya ke beliau. Wal Farra'u lan Imam Farra. Wa huwa utawi Imam Abu Bakar Imam Muhammad bin Hasan iku awaluman kawitane wong wadoa kang nyelehna sapa man minal kufiyina sangka ulama Kufah kitaban ing kitab fin nahwi ing dalam nahwu. Orang pertama yang ngarang kitab nahwu itu Imam Muhammad Al-Kufi. Waqat ruwiya teman-teman diriwayatno anhu sangka Imam Muhammad apa annahu zatemne Imam Muhammad qala Imam Muhammad bahasa utusan sapa Al-Khalilu Khalil Al-Khalilu Abdurrahman Al-Khalil yang pertama kali orang menulis memberikan harokat di dalam Al-Quran. Yatlubu nyuprih sapa Al-Khalil kitabi ing kitab ingsun. Fa ba'astu mangko utusan ingsun hu ing kitabi ilaihi maring Imam Khalil. Fa qara'a mangko maca sapa Imam Khalil hu ing kitabi. Waqad naqala teman-teman nukil meriwayatkan anhu sangka Imam Muhammad sapa Sibawaihu Imam Sibawai. Mbah-mbahane ulama nahwu ya ta. Nah, saking utuke saking cerdase sampai gawedhe ndase. Orang besar kepalanya itu otaknya juga besar, Kang. Otaknya juga besar. Makanya hampir orang-orang besar itu kan ndase gede-gede kabeh. Ambekan nek perang gampang bacokane iku. Gajah Mada besar ya kan ya. SBY besar. Gus Dur besar, Bung Karno besar. Ya kan ya. Pak Harto ketok ndase tok irunge gak ono. Nek sing iki mbuh iki. Aja le. Aku wis njaluk sepuro wis gak wani aku pisan. Gak oleh. Gede-gede kabeh. Gajah Mada gede ndas. Malah Gajah Mada kan sing di pampang kan ndase tok kan. Padha mek reca pentung. Ndase apa pentunge padha. Gedhe ndase. Mbok berek kok wedhe ndase. Lho gambare kan ya, heeh.
Nyonya Menir, gede. Padha Ibu Kita Kartini ndak segede. Padha Kim Jong Un. Ndase kaya bal sampean. Anjane musime pemimpin dunia hari ini ndase cilik-cilik, Kang. Jadi penguasa Emirat Arab itu siapa namanya? Raja Emirat itu. Iku ndase ya cilik, gepeng ngono. Makanya gepeng gumbul karo gepeng. Iya Amerika kan ya iya. Amerika iki Cak Bidin niku. Loh, lah gak Cak Bidin sih. Jubaiden itu kan iku lak wong kono gak iso ngomong bahasa Arab. Nek aku ya Cak Bidin ngono ae. Cak Bidin niku ndase kan gepeng padha. Padahal sebelumnya gede kan niku. Siapa? Donald Trump. Donald Trump itu ndase sampai kayak Pinocchio. Gede-gede, sama dengan Mesir. Mesir juga gitu. Husni Mubarak ndase gede ganteng. Iki kena Sisi lho. Sisi ngene iku lho. Ndase nyempli kayak salak sampean. Iku padha, Kang. Hati-hati kok nambah wong ngene iku. Apa iki pembunuh berdarah dingin. Sisi penggawean mateni wong. Saiki ada peraturan baru. Barang siapa memaksakan pada ulama Mesir, mufti Mesir juru fatwa. Hari ini baru 2 hari diupload di internet. Update toh, kiaimu ke update piye. Man indhamma ila harakatil ikhwan fahuwa muharram syar'an. Yajibu alaihi iqabuhu. Bayangkan. Barang siapa yang ikut gerakan Ikhwanul Muslimin di Mesir, maka dia diharamkan, termasuk haram, diharamkan dan wajib disanksi, dihukum. Padahal Ikhwanul Muslimin itu partai di sana. Dihabisin semua. Iku ndase cemet ya, betul. Musimnya percemetan aja nih. Lho iyalah, Raja Saudi ya padha ae. Raja Faisal kan cemet ya padha ae. Saiki usume cemet-cemet ngono. Lah aku gak ngomong Indonesia loh ya. Saya ndak nyebut Indonesia sama sekali. Jangan hasut ente. Aku cerita Dubai, ya Pak, Emirat, cerita Cak Bidin, ya kan? Cerita Sisi, apa ini Presiden Mesir, ya kan gitu. Awakmu cok. Iku terus kene berarti ngono to. Wah, iku awakmu dhewe. Nek awakmu nambahi tafadhol. Usume ngono. Angkane nek ana calon loro, sing sitok cemet, sing sitok gedhe ndase, mesti kalah sing gedhe ndase. Karena musimnya lagi cemet.
Embo sekian tahun yang akan datang mungkin berubah, ya kan ya. Kan musim-musiman Kang. Padha mbek alam semesta iku lho, kadang-kadang musim salak. Wonge ya kok salak kabeh ngono. Saambun-ambune kok salak kabeh. Heeh. Engko enek musim apa jenenge? Musim apa saiki? Jagung. Saiki kan musim jagung Kang. Wong padha nandur jagung. Ya musim-musiman. Makanya gak enek adem saiki. Jane kan Juni, Juli wis wayahe adem. Lah wong nandur jagung, ya dientekno adem mbek jagung. Wong dhek jakete sakmono kae. Jagung iku jakete kon lapis-lapis kon. Ono buah jaketan akeh, jagung tok iku, Kang. Aduh. Seharusnya musim dingin, musim jagung itu musim dingin. Musimnya pentil apa? Pentil apa Kang? Mangga itu loh. Anaknya mangga masih kecil jenenge pentil. Ya pokoke apa sing cilik-cilik jenenge pentil Kang. Duduk pentil beda sih. Wah, awakmu iku pentil. Ya Allah. Delon apa jenenge anune wong-wong, gak ana sing pentil kabeh. Gak ana sing pentil kabeh. Gak ono kan. Delon, seharusnya kan musim-musim gini kan ya. Gak ono ademe ilang kabeh wis. Wis alame gak normal wisan. Wis Imam Sibawai waqat ruya anhu ndemang. Fakullu ma fi kitab Sibawai min qaulihi wa qala al-Kufi. Nah ini ya. Fakullu ma utai saben-saben barang fi kitab Sibawai ing dalam kitab Imam Sibawai min qaulihi sangka dawuh Imam Sibawai wa qala al-Kufi rupane lafat wa qala al-Kufi fa inna ma'ana angin pestine bermaksud sapa Imam Sibawai bihi kelawan wa qala al-Kufi ar-Ru'asi ing Imam Muhammad bin Qasim ar-Ru'asi. Jadi kalau di kitabnya Imam Sibawai disebut qala al-Kufi berarti itu si Kim Jong Un. Kau wedendase yo. Iku masyaallah Kang wong iku Kang. Kadar super diktator wong iku. Kadar potongan rambutnya ditiru di penjara wong sampel iku. Di Korea itu kalau ada orang mau potong rambut madani Kim Jong Un di penjara kan, gendeng. Enek presiden dapurane koyo ngono iku. Nah, kene alhamdulillah ka ono Kang. Wallahu alam bis